Saking pundi, Mbah? Saking pundi? Oke. Oke. Tapi rokulo. Apa? Sate. Oh. Sate panjang. Oh, sate. Ya. Sinten jenengan? Tembundi. Foto ini jenengan? Lihat telemnya putih, Pak? Kok tanah putih? Jenengan laku nih? Oh, numpak angkot. Pun kalau bayar, mendit apa jenengan? Buat apa? Kalau tambahin apa? Ini sekol mang mendit. Eh wonten no. Makan mboten napa napa. Mang buka, mang mak mboten napa. Mang mak mbah. Wonten mang buka. Niki to sendoke. Mang mak mboten napa. Ambek gorengan. Nggih kula bayari. Pun niku artone di lebokke malih mawon. Berarti ten tanah putih mau numpak angkot to jenengan. Okay. Oh. Lah tujuane sing ten putih. Nggih, ajeng mriki. Oh, nggih.